Tapi itu. Cukup racul rek. Cak Sim juga Cak Sim. Cuk padha macul garap sawah dimen subur. Yo padha kumpul aja wegah bareng nandur. Ing pekarangan Tegalan uga nang sawah. Yo yen wis panenan kanggo pangan turah-turah. Padha macul garap sawah dimen subur. Yo padha kumpul aja wegah bareng nandur. Ing pekarangan Tegalan uga nang sawah. Yo yen wis panenan kanggo pangan turah-turah. Padha macul garap sawah dimen subur. Yo padha kumpul aja wegah bareng nandur. Ing pekarangan Tegalan uga nang sawah. Yo yen wis panenan kanggo pangan turah-turah. Padha macul garap sawah dimen subur. Yo padha kumpul aja wegah bareng nandur. Ing pekarangan Tegalan uga nang sawah. Yo yen wis panenan kanggo pangan turah-turah.
macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah yo ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah yo ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah paman kalau ngenteni yo padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah yo ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah Mat, bojoku gak nang sawah. Bojoku gak nang sawah. Bojomu M. Hah? Bojomu M. Nemen bocore. Makane agel budal. Yo padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah yo ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah Amor
Nah, Apa? iki lamar udan ya. Ya, Wiro. Di tengah sawah iki lamar udan iku. Yuyu ku padha metu. Lah terus. Lah nek kon pangkuan, yuyune burung metu mendelep. Ya gak, ya sampe iri gak iso mangku bojone. Sopo gak sampe mangku baju? Jane Enak banget bojomu. Ya. Sini. Mangku lho ya. Bahasa enak lho. Eni. Aku jare gak iso mangku sampean, Dik. Menyek. Hampir resokan. Minggir nang pojokan. Wah, lho, cari di pangku, iya. Percamu gak kuat sama siang ini gede ya. Nek siji ya wis biasa. Ayo rene. Ayo sesene. Ayo kene. Ayo, Duk, ayo. Ora sitok tengah. Waduh, Bok. Waduh, man. Naon? Ayo. Iso tak gak? Loro kaya kene cilik-cilike kene iki. Wong ana wong pangku-pangkuan kok ngresek. Ronton dikon mangku kabeh. jane sing salah kon. Lah apa sih? Supaya donak kancane iki. Kancane wis padha ngirim. Kon wis budal kari. Aku iki ya lesu kancane padha lho. Padha kiriman. Lah. Iwak empal man enak. Kok gak kairis iki, Mang. Kok becik aku. Iki dudu empal mat. Apa? Empil. Empil. Nek gede empal, iso. Nek cilik empil. Aduh, Mbok. Yo alot pisan, Man. Hah? Walot. Kok garingen. Tutuk keliru jahe, Man. Paling ditukakno mek bojomu iki mangan kene. Dik mangan, Dik. Mangan. Mangan. Iya. Wong kamu teh blonjo kok njaluk mangan. Aku jaluke mangan ketemu muri-muri. Nek kei blonjo, ya dimasakno. Sampeyan gak kei blonjo kok njaluk mangan. Aku ya kok kek blonjo sih. Sing ndi? Dupure meja. Pira? Ana dhuwit 5.500. Tak kena ge blonjo. 5.500. Ya ya. Lho ala cak, 5.500 yo balik beras. Balik beras to. Takokno yo. Tak balik beras takokno. Alah 5.500 ala apa? Boleh. Wong saiki regane LPG piro? Sembarang saiki larang, blonjo 5.500 kok ora apa-apa. Nek kae blonjo ku sing akeh. Ya sing akeh. 500 ngono ta sedina. Nyelane ora nek gak ono kate. Loh, tapi tenang. Wong aku bojone. Tak bawakno ngombe, masih gak bawa bontotan. Yo. Arek-arek dibontokno, gak digawano ngombe. Ya senajan aku gak sarapan aku tak ngombe. Ngombe, bapak arek cek sereten. Ayo Bu. Kata sapu apane. Dik. Mek tawi gak kerasa, Dik. Lho kurang ta? Ya iyalah. Lho tenang sih, sak kaki ngombene. Terus. Tak gawano. Sing elak ta? Nek kok kene metu ngakeh, Dik. Wes, gak elak. Wis. Wareg, Dik. Tapi ya warege banyu ya koyo. Lho tenang, kan aku mau ngomong gak wak ganjel. Ganjil apa? Hei. Pak, bojoku senajan gak nggawa kiriman sego, nggawa kiriman buah. Gawa pisang. Man, aku mangan delok. Kedangmu sama kesereten aku. Ya jawab bojoku. Kata, Apa? ini gedang sapa? Lho ya gedange bojoku. Masa kan dari bojomu iki bosok ngene. Gak basa iki. Lho sembarang aja ndelok tekan jabone, Cak. Kadang jabone api jerone elek. Sik, bukan coba. Oh, iki masih jabone elek jerone api. Wasno. Dibuka. Sriye. Ngalir rene. Loh. Neng kok meneng. Loh. Dik, oleh ngonceki gedang sampe menggak-menggok. Lho iki mantap. Kok nak dodono setian. Pacut. Lho, Gedang situ kok kene situ. lho enak mlayu, Cak. Wis gak apa-apa wis. Lho tenang. Ku malah cilik ya. Hmm. Tak kawono gedang
Ayo kau main. Mang cilik saiki besar. Kelakon, mang cilik lan suwe-suwe tadi gede lho. Iki gedangmu ta, Mas? Yo iya. Mosok bengkong ini, Mas? Kita kan bojoku ayo. Lho iki saiki bengkong. Lah. Suwe-suwe ya kenceng. Jam piro jam? Lho kok bengi. Yo. Ya niku dak. Ayo, Cak. Wis aja mereka arek-arek Ya. cilik. Gak tau mangan buah. Ayo Wah iki santai lego ya. iki temen. Wah, oh. Mau mateng ki lho gede iki, Cak. Wuh. Wuh. Ah. Lawa gitu men. Lagi apa nih? Kualik. Kowe? Gedange kok panganake daus. Lho, sampe dorong. Dorong, Dek. Jaluk. Ayo, siap-siap ya. Iki mana, Cak? Warung matek suwi ta. Wis aku matur nuwun mangan keliru kulite sereten ngombene gak apa-apa, Dik. Ayo wis terus nyambut gawe ayo wis. Padha macul garap sawah timen syukur yo padha kumpul aja wegah barengan nandur ing pekarangan tegalan muga nang sawah yo yen wis panenan kanggo pangan turah-turah padha macul garap sawah timen syukur yo padha kumpul aja wegah barengan nandur ing pekarangan tegalan muga nang sawah yo ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah padha macul garap sawah timen subur yo padha kumpul aja wegah barengan nandur ing pekarangan tegalan muga nang sawah yo ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah
padha macul garap sawah timen subur yo padha kumpul aja wegah barengan nandur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah oh ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah padha macul garap sawah timen subur yo padha kumpul aja wegah barengan nandur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah oh ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah padha macul garap sawah timen subur yo padha kumpul aja wegah barengan nandur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah yo ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah kancane wis mulih datal ngene. Ayo mulih. Ya wis mulih Rek. Mulih. Kari. Kabeh Dik, Mas Wona sawah ki pegel ngene. Pegel. Aku takon, aduh, ya sisan wis. Ayo, nek kon njaluk gendong ngarep apa mburi? Ayo, sisan, ayo. Ngarep apa mburi? Ayo ngarep mburi. Saudara-saudara penonton, sebelum kita masuk ke paket yang keempat,